tamung tamu ya pengen mirsani ngantek jumeneng. Iya, Mbak. Dolan rono nduk Rere, ngarep kowe joget ngarep. Nah, jatilan kok sepatonan mulo kok gorekane kok angel yo ket mau. Copot no, Mbak. Total. Ayo copot ku ndak serak kesuwen ayo. Kok angel ket mau ki. Ya aku ya cokoran yo. Guru aja ganggu, awas. Ayo. Ganas. Ho. Awas. Ayo. Wes sik yo. Hei. Kose rek. Kayak tuwek rek. Roto munggah sik. Siji, loro. Ya. Giliranmu ayo gendong aku. Piye? Awas, ansik. Iya. Ning gone Pak Surandi ae. Ayo nek Pak Surandi. Munggah, ayo munggah. Lho Mbak Yuni. Pak, kula baleni mang benake, Pak. Anu kok Ya Yun. Lah piye? Ora etuk, kaya ngono iki ra etuk. Oh, ora oleh. Ora etuk. Kok klekarke wong kowe abot. Jenenge abot jomeh dan wong wedok kesenggol wong lanang sing dumukrime dosa gedhe. Nek mung kesenggol tok mah dosa, nek dinyanyi ra apa-apa. Olah ambene. Ora apa-apa nek senggol ra padha dosane ya mung nyenggol tok padha le dosa mbok nyang sisan malah bayaran karo ayu ya. Lah iya. Ora apa-apa idep-idep sedekah. Ora apa-apa. Syukur kulit kowe kok ya. Ngendikane Pak Ustad, nek ra iso sedekah bondo donya sedekah tenaga. Mula tenagaku tak sedekahke sapa semeneh. Aku ya nek ngono tak tawakke Pak Surandi. Pak Surandi ya. Yo karo Pak Surandi, Pak. Pak niki wau. Niki pun nanggap ledek kethek pun kelakon. Niki pamundutanipun jenengan iki lewong, Pak. Wah. Wah, iki wis. Aduh. Kobong. Nggih monggo, Bu. Nggih. Nggih monggo, Bu. Amin. Nggih mugi-mugi tang sehat nggih, Pak. Amin. Nggih. Aduh, Pak jenengan ono ditibak-tibak. Kok ditibak-tibake piye? Aku wegah lho nek kon ngemis. Iki ora ngono kuwi. Aku iku ngodono diak ning kene kon ngemis ya isih nang. Ya wis ayo nek ya nek kowe njaluk-jalukno sisan. Pak Surandi, nggih niki timun mungkuk jaga imbuh. Pangajap panjenengan men gayeng regeng dhisik-dhisik adine Mas Kuat dadi nganten nggih gayeng sakniki Mas Kuat dadi nganten nggih pari regeng ingkang baken mugi-mugi anggenipun mangun Bren Agung manggih bagya mulya enggal pinaringan kekancingan tresna awujud gelek kencana ingkang bangke tata jalma rezekine melimpah berkah ning ya aja lali karo Gustine. Kula tau ndongake kene cawas metu 200. 200. Ya ora no iki tak siarke sik. Pak biasane nek penyanyi sekawan niku nek jadel niku tanggapane ten
Nggen kula mriku ten Kembang nika mboten 10 yuta. 600 niki pun jenengan pinten-pinten manut. Pun pinten manut. Takere semonten niku. Penyanyine loro do ngopo? Kowe do rini apa do njaluk apa ora? Winanti. Iki Pak Surandi sik rene. Oh, jenenge wong keterangan. Keterangan. Kowe ora nganggo do glebak-glebak. Iki ra apa-apa campur sari rampung jam 5 iki ra apa-apa. Kejaba nek penyanyi iki wudah-wudah ngono kae ganggu. Aku bisa lho. Pak. Pak, niki panjenengan katimbang wirang gek mang templeki 20 nek kula 100 wong kula nganggo gledak kok niki wae. Nganggo gledak. Gledak ayo. Aku tek gledak malah dirubung laler ora mung nyedak. Pripun Pak Surandi? Ngasta mboten? Nek mboten ngasta mboten napa-napa, kula silihke Pak Karno. Niki lho nambahi jendak keten mawon. Oh, nggih jaketen. Oh, nggih niki mboten. Oh, diwakilke bulurah jarine, diwakilke bulurah. Bulurah niki Pak Randi wakil jenengan, Bu. Bodolan rambut, Bu. Wis Mas. Kowe iki do bakul apa? Pak Surandi mengko nek es bubar dititipke Sugi. Oh, iya wis titipke. Kok do kokan pertingsing. Sacutke nek ngono bulurah nggih mboten pekewuh, Bu. Ya ora apa-apa nek biasane bulurah ki sok piyane ra pekewuh kok. Tur nek paring ku ora pengen diketok-ketokke. Ya tak terke kowe nek arep bulurah kok kancaku kok kancane bojoku kok. Ayo tak terke ayo kowe iki kok rumangsaku kok le. Tur bulurahe piyaine wonge ber budi bawa leksana ora taune kono. Lho bulurah wis nubahe dhewe bulurah iki. Sugeng siang Bu kula mung badhe silaturahmi mboten kepripun-pripun. Bu niki pangapunten niki pun rasa nganggo bertele-tele Bu. Niki kanca-kanca penyanyi papat nyuwun tumbasan tisu basah ngono Wis iki wae. Wis aku tak lungguh nang kene wae. Wis kowe nang kono pokoke tak tanggung jawab kowe berarti engko nek nganti kongone bulurah 500 kowe engko ngeki aku 100 titen ngono. Mboten Bu. Sabtu Pak dina Rabu Apreng sliramu adanyo ing sisihku Amugi Gusti ngrilayi tresnaku kang kinowo mati. Aku nek rane Pak Surandi megah lho nek kon jatil glempang-glempang gandeng wis ping pindho iki kan idep-idep sing saiki diskon. Mbak Mimin mulya, Mbak Mimin wis durung. Kok sik durung agek ditungke kok le. Wong jenenge wong anu ya. Tak sawange kok kene, tak Jane sawange aku ora kok tegel kene. lho jiwaku kon ngene iki ora tegel jenenge. Darani apa remeh banget lho aku isin banget. Lho, 300 lho kuwi mau. Kok 300 wae 500. Iki DP 100 sik. Oh, DP 100 sik. Tukon bobok, tukon pilis, laris, tukon bobok, tukon pilis. Mbak Yuni. Yo kudune kan ngene, tukon bobok, tukon pilis, laris. Mbak Yuni ki tukon bobok, tukon pilis, laris. Sing laris yo kenemu. Kleru. Ketae mau gerakan lho. Ketae mau rekake melu-melu aku. Nggih matur nuwun Bu, tukon bobok, tukon pilis, laris. Kene ora, tukon bobok, tukon pilis, laris. Ya sing laris yo kono. Kok omonganmu ki pikantuk pinangka donga. Tukon bobok, tukon kita gerak. Tukon bobok, tukon pilis, laris. Tukon bobok, tukon pilis, laris. Ya sing laris yo kuwi. Lambemu kowe tau ngerti aku tetek nek ndi kok ngereki kok le rumah aku kok.